Sinden bermuka mak lampir. Kok bermuka mak lampir? Raine galak wong wedok raine galak ngene iki. Ha iya. Sinten? Ning Ayu. Ayu ning Pasuryan galak iki wong wedok iso ditandra. Anting iki. Heeh, kuwi pasuryane piye? Letek. Ya sia-sia lho. Antil lho ora. Bocahku nek terus don atine ora gelem melu. Cah atine saka watu kuwi. Heeh. Tak bakal dhek don. Antik iki ayune ro ketara. Sunes semester 8, semester 9 ayune ketok. Iya, nek Ika ki seorang wanita yang bermuka apa ya? Bermuka dua. Ah iya. Kok bermuka dua? Sing temanja kuwi. Ayo Tin, mateng Tin. Ya. Tatin menang, ngadeg menang. Ya. Sinden bermuka mak lampir. Kok bermuka mak lampir? Raine galak wong wedok raine galak ngene iki. Ha iya. Sinten? Ning Ayu. Ayu ning Pasuryan galak iki wong wedok iso ditandra. Anting iki. Heeh, kuwi pasuryane piye? Letek. Ya sia-sia lho. Antil lho ora. Bocahku nek terus don atine ora gelem melu. Cah atine saka watu kuwi. Heeh. Tak bakal dhek don. Antik iki ayune ro ketara. Sunes semester 8, semester 9 ayune ketok. Iya, nek Ika ki seorang wanita yang bermuka apa ya? Bermuka dua. Ah iya. Kok bermuka dua? Iso halus iso kasar. Manut. Baika. Nek Elisa ki sinden muka pekok. Pekok piye S2 e. Ameng S2 e kok pamer. Aku nyatane mau tuku 3 yo entek. Apa S2 iki sarjana 2. Ku nek pisan kas mlebu kono anu fakultas. Piye? Bar S2 kon fakultas. Fakultas mlebu meneh dadi dokter. Ngomong dadi dokter iki bangga. Kene aku ki S4 yo ora apa-apa. S4 ki apa? Samsung. Aku ora HP ora. Tatin ki muka galak. Ayu kae. Wanita muka selalu curiga. Iya. Oh iya. Dadi bojone obah sithik iki mesti curiga. Pamane Neti itu wanita muka yang selalu dimarahi. Ah iya. Wong wedok nampa anane meng kaya ngene diapa-apake meng nggih. Kula mboten kok nggih. Lah nek sik pojok dhewe kae muka Betari Durga. Iya. Senengane ngarani wong ora. Ayo Tin, nembang. Napa, Pak? Saiki ana pamundutan pirang-pirang. Iya. Arep milih apa kowe? Lali janjine kembang rawe. Apa? Kembang rawe. Ya. Nggih, ngono. Karo penonton kok ya. Ya ora apa-apa, nggih. Iya. Bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Jakarta. Oh iya. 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 Senengan kemutan mboten, Pak? Apa? Naik kereta gantung. Piye ngapa? Medun saka kereta gantung sikile ngoplok ra iso mlakune. Ayo wong meden kok. Batinku iki dalang kondang jebulane ya wedi karo ketinggian to iki. Oh, aku nek rupa ketinggian ki fobia aku. Aku ora tau numpak pesawat aku. Mula mau bareng kanca-kanca nek muni mutak ora iso turu aku. Pikirane tekan ndi-ndi. Ku jenenge fobia ketinggian. Lah iki nek ya ora dhuwur banget to nek meng kereta gantung niku. Nek nek meng sikile ngoplok ora konangan sapa-sapa. Aku iki nang Taman Mini kok ngedep warung kok ngulungke dhuwit karo tumbas. Jakarta tumbas. Lah aja cara desa. Lah ketonto lho, ketonto nek nang Jawa iki tumbas ngono. Bang. Bang apa? Beli bang. Lah jenenge sapa? Ayo kuwi nek lanang ki Bang. Oh, Bang. Oh, nek wedok kredit. Nek lanang Bang, nek wedok Neng. Neng. Ayo Neng.
Di sini semuanya kak, ono nek anu ki. Kakak saiki modele kakak. Iya, kakak. Nyebut sapa-sapa kakak. Ayo kita tuwa mriki Kak, mohon minta tolong gak difotokan. Oh iya. Nggih, niki napa wau? Kembang rawe. Kembang rawe, oh iya. Ngapa lho? Iya, sabar to, Pak. Iya. Oh, aluse kaya ngono kok tok unekke sinden galak. Mengurung kuwi. Heeh. Oh. Ya saiki wae. Joget rene. Bar ampun disawer duit, Pak. Disawur lemah mawon. Ora eman-eman le dandan 2 jam ming disawur lemah. Ya, dan dibawani. Pemane napa nggih? Ha tak karepmu. Nggih, bawane nggih kadung tresna nggih. Ya, ngaku kadung tresna ya ora apa-apa. Rina wengi. Rina wengi. Dadi ati. Apa artinya tepuk tangan tanpa saweran? Kuwi lho kae lho. Kae bapake kae wis ngatung-ngatung kok. Ngatung. Oh, lagi muni wis ditungi to. Oh, wis. Mulah. Matur nuwun nggih, Pak. Panjang umur, banyak rezeki. Amin. Yo, sapa sing pengen dongaku nggih ndang ayo. Dongamu ra mandi. Dies ditungtungke kok ora weruh. Ayu lamur. Lah kula tak delok mburi-mburi barang iki lho, saking akeh lho Pak tengen mriko-mriko barang. Nika ya tekan pojok kono. Ya wis ben. Tanpa kembang rawe lamat dengkulmu melocot kuwi. Ya, ndak salah. Gareng galake ra jamak-jamak. Ya, mangga. Ya. Ya, iya. Rada mundak jogetane. Mau latihan ning rest area.
banjur ngomong banjur ngomong aku tresno ngene iki men ora ngantuk. Ah iya. Nggih, Pak. Ki mau ya ana pamundutan saka Podang Kuning mau Elisa wis ngaturake. Oh. Saka sapa? Stan Anjungan Jatim, Kepala Anjungan Jatim Katur Bapak Samad Widodo. Oh iya, Mbak Elisa mau ngaturke Podang Kuning pas karo pamundutan. Ya. Ayo, wektune ndak selak ngoyak. Ayo, Mbak. Ayo, Mbak. Ya. Iki padha-padha lemu. Heeh. Mula linggo neng